Elisa. Elisa kene sa. Elisa. Tok tek tok ding tok tek tok ora. Aku iki nonton streaming Elisa pas. Nggih. Nekani Tara Mayang ning Minomartane iki. Wah, nggih. Apik. Wah. Kowe nek bintang tamu esuk mbok kostummu kaya ndek ngene. Aku malu Pak Igit. Kan aku pakai itu kan katbol, katun bolo. Pakai kelean itu ya. Mbak Elisa ini sakit dalang enggak, Pak? Loh, ini dalang cewek. Iya toh. Wah, suluke gede. Weh. Mosok, Pak? Tuh. Segede namanya? Suluke. Nggih to, Mbak. Nak dalang pun nanti asring anu ya, sregep dalang nggih. Nggih. Sering nggih. Nggih mboten sering banget. Coba suluk sa. Nek Pak Sigit iku kondang sabete. Ya ora, sabete kalah karo. Tapi nek Mbak Lisa mau kondang suluke hebat, bener percaya. Tapi nek sabete ketoke gak tok ketoke. Nggih. Jajal Mbak, jajal. Sabete kalah. Suluke. Anglir bawaning kang sinung wati gawe kelar nararyo mbek srusutira sang mangrempak suranggang koro kita umangsa Suluke gitu. Kula nek krungu niki kaya eling kelakon ketoprak, Pak. Apa? Bar disuluki kene diceblokne. Wos lamur sang Panji si entet kang nami anggarap tek ngerti animbali andangu Yang si entet kang lagi turu terus tiba ning. apa inten Oh, weh, sampai inten. tunggu ya Aku mau campur-campur wah ya suwi lakon iki mergo toprak biyen wah lakon Panji wis kapan to Pak wangsit gemblar untuk neh Pak Suk ketoprakan. Ki lombanan celulu yang campur-campur iki. Somben ketoprakan cakaran kira campur bakar Solo Nggih. karo kowe ya. siap Pak oke Mbak Elisa nembang men. nembang Mbak Tadi Pak Mundutan sesideman ya Pak? Oke, senenganku kuwi sesedeman. Aku ki apalku ya omong kuwi. lah Sesideman. Pokoke sing nyelendem kacamatane aja dicopot lho Mas iki. Kowe iki wis 15 tahun ora ndemok gamelan iki. Dibawani. Oh, enggak langsung. Enggak Oke. no. langenane Pak Sigit Mbak Oh, Sisi iya, Deman. Mas. Sisi deman loro tali tresno Oh, nggih. Karo Mbak Eni kan Mbak Eni kan. Mbak Eni Ya, Bu Eni. Wah. Masih di TikToknya Bu Eni. Wiwitan Nesa. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang alah budaya Gandul iso nembang. Jan suaramu gawe ademe atiku wong ayu. apa iya to Kang Mas Coba sawangan lintang sing ana ing angkasa kae coba. akeh ya Mas Sodok protesinya apa to iki? Cak ketoprakan lho drama. Pasangan sijine romantis sijine kok malah kaya gledek. halo meteng nih kok bola-balik kok mau aku lagi ndudul Jariku terus kabeh iki lho ngono kuwi. oh kademen Rungokno ya.
sowan menyang kutha gedhe dibagus-baguske tak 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 Tahu. Monggo jabut. Monggo. nyapa rice cooker Dapet ki apane to? Rice Aku kok cooker. penasaran lho to, Pi. Rice cooker. Oh, genti pasangan kae sijine Mbak oh Eni iya coba mesrahmu piye Si keparat. lanjute bendara Kok keparat bendara bendara terus yung Mbak Eni selendang kulo. Aduh. Ojo banter-banter to. lendak kluthuk sesang gemes iki lho. Meski yo alon-alon wae. Kuning. digandeng sabar ya Wis kejulan sandal kok meteng. Lha iki salahmu punukku mbok lus-lus kok. Apik lho ya. Tirin. ngawur Kang saking Oper Elisa bojomu melu ndul iki ndul anu niki sementara kula salah pomah mergo ngerti enten Mbak Alisa oh iya wifi mawon kula jabut nih kula mangkat kula pedhot aman nah iki tapi nek kancane akeh coba sa enggak konang Suara kurang premono ning wasis ngungro iso ngubung-ubung ngono bareng ngono kuwi lho. Iki marai Mary no kuwi. Sijine mesrane ayo B B dibopong Mbak dadi Eni nek awak dhewe ben balance ngono lho B harus imbang Oh, sing ngene sak panggung iki lho sijine tingonone apa ya aku ora Gendong ya Mary. gendong. Ora sing karo putumu to. ayo B Putu nek ning omah. ayo Be Gendong. kuat apa ora jare mundak 2 kilo tekku iki wah koyo rusuh Latihan sik karo sing iki to. Ngono. lho karo tek dhewe ora kena nggo latihan kok Ngene sapa iki? Ngene sapa iki? alah Alah, ada kayak mondel lagi. Wong kok kena sih kok karo apa? Ayo iya Lho gak Mary lho sampean iki mesrake lho iki disusul mesrane kaya ngono kae. sing mekeng iki lho ket mau nyang-nyangan ora dadi-dadi Nek glimek panjak kok yo oleh kok yo mau kalah lho kono itu. Gani kok. Piyo gawakno kacang terus upah tahu ya ampun Dede. Mbok nyewa hotel lho kaya. lah apa kok dakraan iki ijol kratindeng gitu Malu-malu wedhus. jeli-jelan WA B ayo kok gendongnya lali Yo iki bawa sik aja kalah karo iku lho. ngungrum marah Rung-rung ki awakmu sing bawa tak gendong. Ayo. Hangungrum marang kuwi jenenge junjung ora gendong Kayak ngeleh lemari lho sampean iki. kaya nganu gabah Kayak mindah lemari mbok junjung. Penting kan ngalih. ora mesrah blas Aku pengen dingono mau lho jene. Apa? Kayak kuwi. pondong penting aja makan baleni wis ngempet soal Tangane sing kok angrung-rung ae, Duk. Angungrum marang bendera. kok malah deder piye malah ngono kowe iki arep nyapa to Be mesrane ning ndi kok malah engkol Lho deder kula pancen tau mah ngaten iki, Pak. Kula iki pancen anu. Ya mesrane adire. dhewe-dhewe ya. Mesane carane dhewe-dhewe. oh ngono Dia. ya So, ayo, Duk.
Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Engko digarap tayub lho terus Nggih. sesideman gong. Elisa, aku ada sesuatu untuk kamu. Apa? Tak ambilin, Udah, ya? Kita mau apa? Apa? Oh, hai. Iso. Ayo kowe, Pi. Mesra lho. Kowe duwe apa kowe? Aku juga aku juga pakai sanjung Enak lho. biasa iku. Kone kono gone. Kene lho bening dodo ning hati, bening hati. Nyapa ulah hati kita pakai sanjung lho. Iki urung wayahe njabut lho. Wah. Kau tepe rusuh. Wedeng ning. Bareng TB ngono Indri terus pengen. Jambu alas kulite, jambu alas kulite ijo. Kok cek kono to. Sing penting hurufe J yo Indri. Ya dak terus. Ayo. Ndak. Terus tresno sesideman. Digarap tayub Jonegoro Tubanan iki. Iki kanca-kanca CFC Jambi kali tidu sing Oh nggih tasik. Pak Kasir nek anu arep beso ya ora apa-apa lho. Nggih biasane kanca-kanca CFC. Heeh. Mau kali enten sing request, Mas, tayupan aja lali, Mas. Heeh. Mbak ini halo ngono. Cara tayub kene ngono sak cara Jawa Timur. Ada halo. Judulnya diucapkan dulu untuk mengkode pengrawit. Halo, Sesideman Gubuk Asmara. Coba kamu. Halo. Halo. Rada halus, Mbak. Halo. Heeh. Sesideman Gubuk Asmara. Bojo kok semalam jeguki. Itu tak ijolo sapi ya. Kurang ajar. Open ana sok besar oleh telu kuwi. Ngono, Coba iso Mbak cilik. Eni. Halo. Ya coba kalah, kalah. Coba kalah. Ayo. Halo. Sing halus to. Halo. Halo. Iki mesti. Sindir badok pelek ngono. Kroi. Tak kencengi baute. Iki akhir baute kenduwe mesti ngono kuwi. Kalah. Oh malah seker sih baute. Oh. Iki lho. Kok iso. Sopo pengen kok? Narki. Pengen melok ngencengi. Kowe pengen iki. Kecewa sampean sumpah. Oh iso iki lho. Rumasaku wae Oh kok iso. nyepele. Ayo Mbak Eni. Halo. Nah, Sesideman Gubuk Asmara ya Mbak Eni ya. Halo. Ah ngono lho. Sesideman Gubuk Asmara. Buka bonang Mas ya. Angel men lho bukane. Mbak Eni. Luwe becik paten makan
Oke, makasih Mbak Eni. Iki maca tayub cara Tuban Jonegoro. Jonegoro, Pak.